Lintang Asmara. Oh nggih. Kula kapan Pak niki saking Rangga. Oh ya saiki le, saiki. Ya, tuli Rangga karo anakku wedok Nduk Galuh utawa Yayi. Heeh. Ya kene jembrang kene berdua ya kene. Monggo. Jembrang mriki. Ngubangi kutha sateruse ing desa-desa. Kok kaya wong tegang ngono kuwi ngopo? Mboten. Karo Pak D iki santai wae ya. Nggih. Ya bagus. Nggih. Rampung Grung. Napa nih? Sekolahe wis rampung Grung. Dereng. Wis tekan ngendi iki? Dugi mriki. Wah. Ora ngelingi anake adikku sing kene tak idak tenan kowe. Ditakoni wong tuwa dugi mriki. Kuliahmu ki lho semester pira apa? Wis skripsi ngono lho. Enggak. Gantenge. Pripun rasane jajar Galuh pripun? Piye? Ayem, Pak. Loh Galuh. Nggih, Pak. Memberi kebahagiaan pada seseorang itu akan mendapat pahala yang berlimpah. Ngerti ya, Loh, saya ikhlas lahir batin loh Mas Rangga. Lah dalah. Waduh, jan nyenenge. Pasangan ideal. Ideal kok ideal. Kalih kula lak mboten gila ta, Mas? Mboten. Lah aja. Estu niku Mboten. pilih kula napa Utsa, Mas? Hah? Bocah. Yo. Galuh jarak wae ta lho iki. Pek kabeh. Bagong iki ajaran ora cekak. Ning saurunge nembang Lintang Asmara becike Tuli Rangga iki bawa sik ngono ya lho. Syukur bawane berdua karo Mbak Galuh. Iya. Awah bisik-bisik bareng. Mbok yo nganggo mic neh jan ketele mesramen. Wah iki rintu yo WA iki. Om kula pengen duet kali Sinta. Oke. Pengen ponakane Rangga tadi ya. Boyo wele, bawa ya. Nggih. Menapa, Pak? Mustuk serah kono. Ayo. Kiraku kowe tan cidra. Ngono kae ya kena. Sak isamu wis tahu seneng. Iki Giri Rusi jalmutan kena kini Rangga iki masih ngene iki wo nek jenenge nabuh apa wae baut. Iki aku ora nggo dadak merak apa monggo ngono, Pak. Dicokoti dadak merak. Kaya topeng mlaku dhewe. Ya le. Kiraku sik tak kat sik le. Bawane iki ya adep-adepan men dramaturgine ning video iki masuk ngono lho. YouTube iki men urip Mas Tidar iki ben gembira. Kempul ki ben ora nesu-nesu wae ngono tadi. Ayo bareni.
gandeng-gandeng tangane ora apa-apa wong iki mung drama kok ya. Kiraku Jupuk dhewe tangane. Jupuk dhewe. kowe tan citra. Yo gak ditarik terus kono ngadohi piye? Piye to Mas? Piye Mas Rangga? Piye rasamu? Piye rasamu? Grogi, Mbak. Grogi. Kok mbak to? Oh, grogi, Dik. Ayang ebeb ngono. Kok Dek? Grogi ayang ebeb ngono. Grogi Grogi sayang. Iya. Wadah aja. Iki sing ning omah ora apa-apa to? Enggak apa-apa. Aman. Utsaran di paketan iki mati paketane. Yuk. Marga suwe taen teni Welak suarane. Kandhani ya. Ya. Lambene sapa ngono lho. Wong kok senengane ina jare pakanane akeh. Mangan ya lumrah. Si enom iki semega ngono kuwi biasa. Wong lekne wetenge ya nganti sak bagor. Iya, jur tanduk ae. Iya. layang kina wong maruta Melak. Apa tuh Mas gundang gandeng wae. Mesake Mas Rangga. Engko ndak dilabrak. labrak sapa? Kuwi didikane mencu tadi. Serandi tadeng aling-aling. Ya. Ngambal-ambal taen Iki aku mau diweling galuh, enggak? pripun Pak De? Galuh ki rak nggawa mobil dhewe. Nggih. Besok sampe nek mulai jujuk kampus ora usah bareng bis, bareng genduk galuh. Gelem ra? Saestu, Dik. Ning ana syarate Mas. Pripun? Sampeyan sing nyopir. Aduh. Galuh ya sasae wae. Mosok ora gak nyopir ya. Lah kowe mau ngerti ora? Lekne ya keparat tok. Tintul. Mosok jarian iki arep diwungkus sak sirahe wae ya enek. Lah jarike dawa. Trompoling tenan. Iya. Terus ki. Wo suwe hangen teni rasaku hangan hantu Ngger nyawang kowe iki kudu mbrebes milih kok le aku iki. lah pripun Jaman pada suka bapakmu isi sugeng iki jejere mesti aku. Bapakmu ning kiwa aku ning tengen dempung le. Oh, tenan. Anggere aku bingung sithike. Kayak notasi. Iki Mas, seset ngono. Lah kok jebul putrane ya hebat ya. Tepat-tepat. Gender ya baut, nyuwara ya oke, gerong ya ora. Balekke. Terus ya gawe lagu barang lho. Ha iya. Lagumu apa le?
Sing wis di anu rekam nang YouTube apa? Gayuh lintang, Pak. Gayuh lintang. Nggih. Kok gayuh lintang to, Mas? Lah pripun? Ngapa mboten gayuh yayi? Neng neng nong neng neng nong neng neng nong neng neng nong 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 nong. Sesuk rasa Bali aku ketoke. Sesuk gaweke le, gaweke yayi gaweke lagu ngono, kayak diduetke wong loro ngono. Ngono ya le ya. Nggih. Bagus. Wah iya. Sip. Terus ya. Pijer krungu semaya eling yen taen teni Kledang-kledang duh yayi ingkang samapta diganti ngono ora apa-apa le. Khusus iki tok. Kledang-kledang duh yayi ingkang samapta Meleleh aku, Mas. Hah? Meleleh. Wah, meleleh ya. Meleyet. Rangga ndledek. Yo, Lintang Asmara dados.
duet yang ideal malam hari ini. Nah. Salim sih, maaf-maafan dulu. Berarti beneran nek dosa di antara kita. Lah ngono. Wis rasa hadus enggak? Tangane rasa diwisui.